Mas, payung ya mas, iki apa? Sekarang sudah turun. Kak, apa iki lho? Dadi ngeblur ya. Cek nah. Yang si pangan mboten gesek ngoten lho, Pak. Amit. Tambah siku bar. Wah tak colong gedeng. Aduh kecendel kecendel. Si banyune menyusul. Bang. Ngomong ngono ada kau kong. Bang Ali ku yo ngomong Bang Ali ku.